Ponorogo nggih. Kunjuk dumateng sedaya para pilenggah kakung Sena Putri ingkang wekdal menika sampun keparang rawuh utawi ingkang katembe rawuh wonten wekdal menika kunjuk dumateng sedaya kemawon. Lelipur untuk kalau dengan saya meninggal katur kunjuk dumateng panjenengan minangkani pamundutan saking pepundhen kusupanipun Raka Mas Dasam. Wong ngrasakaken sesedeman monggo dipun bawani rumiyin Mas Pamuji sesedeman sinarengan Mbak Reni Novita kunjuk dumateng panjenengan saya.